Para sederek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan padinan GKJ Purwantara dina Selasa Kliwon tanggal 7 Juli tahun 2026. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito ngajak kita bebarengan maca wacan kitab suci dina iki Rom 3 ayat 1 tekan 8 kanthi jejer Gusti tetep setya tuhu sanajan manungsa ora setya. Kawaca ayat 3 lan 4, Rom 3 ayat 1 tekan 8 Lembaga Alkitab Indonesia, basa Jawa tahun 1994. Banjur kepriye yen ana sagolongane wong Yahudi sing ora setya? Apa ateges yen Gusti Allah kuwi ora setya? Mesti ora. Sebab Gusti Allah kuwi setya tuhu senajan manungsa kabeh padha goroh. Kaya sing katulisan ana ing kitab suci mangkene, supados panjenengan ketitika leres ing sak pangandika panjenengan, saha menang sak mangsa dipun adili tiyang. Para sederek ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Wong Yahudi iku pinunjul amarga Gusti Allah kersa nimbali lan paring prasetyan marang Rama Abraham lan tedhak turune. Awit sih kasetyane Gusti ngutus para nabi medhar sabda pangandika. Nanging kanyatan sing ana sak golongan umat sing ora setya. Luwih seneng nuruti lan nguja kekarepane dhewe, iku ndadekne pitakon. Menawa umat ora netepi prasetyane Gusti, apa Gusti bakal tetep setya tuhu marang umat. Para sederek ing urip kita padinan, anane prajanji prasetyan iku bakal batal. Menawa salah siji sing gawe janji prasetyan iku njarak nerak isine prajanji sing nate digawe. Prasetyan sing naleni wis pudar utawa malah wis pedhot. Prajanji sing nate dilairake wis bubar. Nanging prajanjian prasetyan antarane Gusti Allah karo umate iku tetep ing saklawase. Gusti Allah iku setya tuhu, kaadilane Gusti sangsaya cetha nalika umat tumindak duraka. Gusti kang setya tuhu lan adil, iku kang dadi dasar anggone ngadili durakane umat lan jagat. Lan pakaryane Gusti kang paring pangapura marang kabeh umat sing mratobat, iku dadi tandha kaluhurane Gusti. Salah gedhe menawa sih piwelase Gusti kang paring pangapura, malah sangsaya ndadekake umat mangkotake ati lan jarak nglakoni piyala. Para sederek padha karo wong Yahudi kang wis kaparingan sabda pangandikane Gusti. Kabeh manungsa sakjroning atine uga ngakoni menawa setya tuhu iku becik lan kosok balene ora netepi janji prasetya sing nate digawe iku ala. Mung wong sing wangkot bakal terus njarak nglakoni piyala lelawanan karo pangrasane atine dhewe lan bakal ditutuh dening panerak lan kaluputane. Ora bisa tentrem ayem ing sakjroning ati. Dadi umate Gusti iku wajib ngaosi peparing sih rahmate Gusti kang tetep setya tuhu. Senajan kita manungsa ora setya. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Wong bener iku bakal netepi janji prasetyane sanajan rugi. Kenging menapa akeh wong sing nganggep remeh lan sepele marang janji prasetya sing nate dilairake. Monggo katuran nyuraos lan pandonga. Duh Gusti, mugi panguwaosipun Gusti kang setya tuhu nyantosakaken kawula.
supados urip kanthi setya netepi janji prasetya ingkang nate kawula lairake. Inggih janji prasetya ing tata gesang brayat, ing pasamuan, lan ing sak tengahing tata urip bebarengan. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek mekaten renungan patinan, mugi Gusti paring berkah dhateng kita. Amin.